Sedaya. Lah sinuwun Gustina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk Sasmita Wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso. Emoh masuh lahir lan batine. Ambok tekan jaman sok kapan mawon. Nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanak. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki wis padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mengeti bawi tulukur kowe mpono kawan. Kowe iki meng batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe, kowe ora dadi batur. Pintra kowe, kowe ora dadi pono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewi iki kaya grojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik garang kadempel karehane. Gong, gong. Gong. Lah ngopo le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, ya wis, guys, guys. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik to, Tru? Apik jenggulmu mlocot kowe. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang Kalimantan B tinembene Landuni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep melani karo bapakmu. Apa dianggapku wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe enake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere omahe ya wis pantes kaya ngene iki mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngestina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semana, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngestina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Men ketap ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek ora aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah.
donya ya ora selawase langgeng, sing sugih kala mangsa dadi kere oke. Sing kere kala mangsa dadi sugih oke. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi wae pendhita penyakit tenan kowe. Wis ayar muni piye mau lambe muni piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek merubah bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki, utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karang kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Ono kowe wani karo Bagong Durna, apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kala wau pun tumbas mental. Tegese kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen wani ayo lho, kampanmu neter kate tayan. Wah, iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik, Le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi aku karo Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papanmu nenter kadedayan? Mbah. Lor kula omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtoke. Kowe apa aku sing teng Karipati? Wah, ora minggat metu Jawa yo tanding karo aku. Semat jasmu wajar karo aku. Kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to. Ayo ditandangi, modar apa? Si, si, si. Nah, terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak karang kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra karang kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahsamu ora ngembet katetremane wong sak karang kadempel apa? Lho, maklutku. Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandiki Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhaki aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muleng lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ana. Lah nak wani, nek ora? Aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicang omongan nama, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lenandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, karang kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang iki malah ora berubah sithik-sithik, meng mangan kuaci wae iki. Klecak-klecuk, klecak-klecuk. Nyemeng kang ya ngleng. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo lho. Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoe kan ngapa? Wih.
Wijaya, Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku jarane. Tong tindak mrene sik. Ya kuwi sing aku. Nyuwun, Den. Yo. Sapa gong tamune? Kawan Durna, ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Ampun, sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangku tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Do nggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Joli lho. Yo. Abi do mriki, do mriki. Yo, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendangi. Lho, gini kowe suwani nendangi Eyang Durna. Empon saking judheke. Masa Bapak dicedhaki basmar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat ta? Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyok ke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabring kaya. Eh lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Eh beres ta, Tru. Jaidan. Oh ya Jaidan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Orang ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhawa. Ndara Antarsena iki lak putrane Ndara Werkudara. Ndara Gatotkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Heeh. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antarsena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan. Ya, men. Nek Eyang Durna loro, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipulorosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe golek Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Ora usah ngedeg-deg ngono kuwi lho. Wis sekiniri aune sapa? Apa? Sekiniri aune sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ra. Wis pokoke aku kudu tanggung jawab. Bagong, dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kok napa iki?
Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu melacak. Aku yo temandang yo wani, eh. Oh, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora sandadak wigira ngringa. Kulawa diundurke. Ndara-ndara mung dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak.